Alah, boten saged beso. Nggih. Telat etan dalam dadi mampir ke pasar kok begatan tuntut manggung angukir asmorondono hatiku bingung tentang pikir raru mongso udan deres ing mongso ketiga ronde telat katon-katon ing netro obrata disante ora tumomo larange disante kemalan emang loro rindu disante kemalan lesu disamari yen kowe dadi bojoku turu campi tu keto an pipimu turu jamolu keto an janggutmu turu jam songo keto an dadamu turu jam siji lampu terus tapateni tersuwun. Nggih. Monggo-monggo niki mikir sinten iki? Stasiun Nenek Terminal ya.